Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nubro miwah sewasaning Gusti ingkang hamba barkabagyan katentreman kaluhuran mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya saha kula waratin sagung dumadi nuwun mateng para alim ulama ingkang hanggung kula dherek sagung fatwanipun para sepuh bini sepuh ingkang dahat pinundi-pundi panjenengan menawa panjenenganipun Bapak Samyono Ibu Ponirah minangka ingkang hamengku gati boten katalumpen para kadang sedaya saking keluarga sandiwara barungan mustika budaya minggahing para lenggah kakung Sumawana putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Alhamdulillah titi hari kalenggahan pargian kali punika saged nyawiji mangayu bagyo wontenipun adicara tasakuran walimatul khitan putra saking panjenengan mengku gati nunggih nama Bagus Muhammad Rafi Al-Ghazali saha Muhammad Rafael Al-Bukhari. Ugi anggenipun samangking lampahi hitan lumambah kanthi rahayu nerewikara pinaringan ingkang dangan wangsul malih wonten dampar piwulangan dadosaken putra ingkang soleh abekti tiyang sekolah kamilan pigudan tumrap dosa bangsanipun. Dititi hari kalenggahan pargian punika Bapak Samyono Ibu Ponirah sakeluarga netepi adat ing tanah Jawa badhe nglukar Sukerto putra tiga cacahipun kanandang Sukerto cukit dulit. Mugi kanthi panjenengan sami ingkang hangestreni sedaya sedya kaijabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa kalukar sedaya Sukertonipun dadosaken putra ketiga cacahipun dados putra ingkang suci boten kedah Sukerto punapa-punapa pinaringan wajang bertepuk takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun para rawuh para lenggah ingkang mulya sasampunipun panjenengan sami yaturi pasugata tari bundan barungan ingkang sampun kasalirani para seniman seniwati muda mustika budaya. Berarti tesaken napa ingkang dados laksana adicara kula sakadang sinampiran jejibahan pangadeg adicara pangruwatan kepareng ana bangaken paring nomor Raden Pendul dening sisian kula Sanggar Pamujan Raden Tembung paring asmi titiari malem gamis paing watur tumuju wonten ing tlatah dusun Jepang bisa ngadeping tlatah Krambat Cinaturata kajawi Udaraso ugi wonten ukara wigati kang bakal kula aturaken kelawan sisian kula. Dereng saged jumenengipun Raden Tembung wonten papan pahargyan mbok nawi kanthi kairing para pradonga ingkang sampun sumadyo papan paring semenika Raden Tembung tumuju wonten ing sangadepipun tlatah Krambat Cinaturata. Duh wong ayu bepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara. Kakang Piye? wau wonten swara alah-alah lho. Ora usah digatekno jane ya pengen. Apa to awakku dhewe aduh dewa Jawa takon
tumring mami jumbo kalian swasana panjenengan menika nembang angin semribit sinarengan wonten swara alah-alah lho besok kapan kasembatan jejelan wong ayu umpama sira nakoda tanpa prau sasatra den petri nyidam sari as marem aku nalikane raeng dalu ati
telu tak tukokno paramek. Nggih. Awake ketisen tak tukokno tolak angin. Lajeng. Nek lara ning ati, Pripun, Kong? kok dipateni lara ati dipateni. Cocok sing nggir pundi, Cong? Cong. Kong. Kong, panjenengan ki ngendikan karo aku yo ngerti kene to. Kuwatir engko. Oh. Hah? Ndi? Walah. Kae cilik Nggih. kakunge mau ngendikan Ngendikan piye mau? karo cucu ngono. Nek wis gedhe ora pelat karo ora aku. Hilmi ku lho sing ngerti. Langsung terus terang aja. Dodoku sumo Angge Kakang Pendhol. godhong kates kae bisa nglegani apa kang dadi ora kepenake Padaran padharan. angge. Aku kelawan sliramu paring tetembangan bisa paring palipur Nggih. marang para lenggah kakung Sumawana Putri. Angge menika ugi kagem patuladan. Kadang-kadang menika ugi wonten setunggal calon pinanganten. Sopo? Kipli. Kok apal? Pokoknya Kipling kok tak warai pli. Bem, Kula Kakang. Udara wis sawetara nuwuhake apa kang dadi rasa katresnanku iki dina marang sliramu ora bakal luntur utawa ginggang sakrikmu. Enjing. Senadyan to kae wanita ana ing njaba katon ayu pasuryane. Ning iki dina tetep atiku tak tumiba marang sliramu. Jenjane kula niku badhe mboten percaya kalian panjenengan lho. Awit Lah panjenengan meniku ngelmu kira lho setinggo. Panjenengan ki pasuryane madhepe ning aku. Ning sucane lho kemana-mana. wong lirik ora oleh, Bu. Nglirik ora oleh, apa meneh ndelokno. Wong jenengane montor iso ana rating kuwi kok Lho, kedep-kedep mosok toh? molok ae. Ngaku to. Wong ngerti to. Ngono kuwi lho Bu jarene mau tresno tenanan. Nek tresno tetep tenan, nek masalah moto ya bebas Bu. Lho, kok ngono. Ngono kuwi lho sing marake Lho. Sujono. Bukti ki sapa to? Niki ki marake Sujono lho Kakang panjenengan ki. Duh mau gek entes ki panjenengan jarene tresno karo aku. Iya, bukti kae ibuke kae lho. Buke sing demung. Bem, Kula Kakang. wis dadi kasunyatan iki dina aja tansah cubriya. Nggih. Panas utawa geni sadurung dodo sinerep apa kang dadi rasa tresno. Anjing kula percaya kemawon kalian panjenengan senajan to ning jero ki ra percaya ning kudune iki ya iki percaya. Ora percaya kok wis 20 taun bebrayan lho. Angge Kakang ning panjenengan ki sajak wonten wigati ingkang badhe dipun aturaken lho Kakang. Wis dadi kasunyatan iki dina apa kang dadi atur wigati marang sliramu. Nggih. Berarti tesake apa kang dadi sesantiku yen to sinampiran jejiban ati pangruwatan netepi adat ing tanah Jawa kae. Nggih. Wis iki dina sakmestine mergo awak dhewe nampa cecala utawa nawala tiban. Lajeng menapa ingkang panjenengan sumelangke Kakang? Awit ana tetembungan sapa sinampiran jejiban pangruwatan kae kudu piyayi kang sepuh, ora mung sepuh yuswane uga sepuh babagan kawruhe. Leres. Yen sinawang awak dhewe rak sajak isih muda tumaruna. Babagan kawruh awak dhewe ngangsu ning tanah Jawa ki ya ora sawetara. Nggih. Tetembungan kaya mangkon awit awak dhewe iki durung diwenehi wiji kang ateges durung sinebut bapa lan biya. Leres. Nampa jejibahan kudu nyelamur laku kahanan awit awak dhewe iki netepi apa kang dadi sesambung. Dados ingkang panjenengan kersake menika panjenengan kalian kula sak menika kedah nyelamur laku ateges gantos jejuluk Kakang. Wis sak mestine yen to iki dina sliramu nyarujuki apa ora mangerteni yen to sinawang ning tanah Jawa kae ana tetembungan kaki lan nini. Leres. Kanggone wong Jawa kae piyayi
kakung kang sepuh uga kang wadon sepuh. Nggih. Yen to awakmu sliriki dina nyaruji apa kang dadi nyelamur laku kahanan Nggih. ora sinebut Raden Pentul kelawan Raden Tembeng. Lajeng Sulih ganti jejuluk kaki lege alah ini lege. kaki lagi telah kula sak menika nini legi ya. Kaki legi ya. Ini lege. Mereka ketinggalipun sampun pas kalian kahanan. Kaya Yen mangkono. ta wonten kadang gesang badhe nyuwun pitulungan marang panjenengan kedah pangruwatan. Kaya mangkono. Mboten nguciwani sak menika kaki legi ya. Ning ya ora iki dina sajak bene apa kang dadi padatan. Kaki legi ya. Prenjak tansah gantar-gantar dipirengaken kaki legi ya. Sawetara kae ganggu pamikiranku swara prenjak ganter-ganter sasutaning tanah Jawa yen ora prenjak ganter-ganter. Bakal tamu tumuju sak ing rompok awak dhewe coba dirantes sawetara. Anjing, mugi ya kemawon samangkene yen ta wonten tamu ingkang rawuh. Menika amberkahi kagem keluarga panjenengan kalian kula kaki legi. Kaki legi ya. Lege. Menika ketingal, kledah wonten tamu ingkang rawuh wonten rombok panjenengan kalian kula kaki legi ya. Tumus to prenjak ingkang ganter-ganter tansah sansaya banter. Kaya mangkono. Anji menapa panjenengan menika sampun tepang tamu ingkang rawuh menika Yen kaki tak legi. sawang aku durung wanuh babagan priyayi tumuju ana sakring rompok awak dhewe. Nggih. Bakal tak purba amrih trawaca kang dadi wigatine. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Unsewu Bapak, wonten ateges kula tambu ing kahanan paharjan dalu punika. Kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami, panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Nama saya Samyono dari Tlatah Jepang Wetan. Bapak Samyono saking tlatah Jepang Wetan nggih. Jepang Wetan. Kula pun kaki legeye dalah punika sisian kula nini legeye. Anggenipun panjenengan tumuju sak rompok kula sajak sak keluarga Pak nggih. Leres nggih. Nggih, leres. Punika kang garwa panjenengan pinaringan asma sinten Pak? Ibu Ponira. Ibu Ponirah dalah putra tiga cacahipun punika putra panjenengan sami. Nggih. Mbok bilih kepareng kula badhe niti pirsa ingkang bajeng utawi pambayun pinaringan asma sinten? Gus. Muhammad Rizky Andrian Saputra. Muhammad Rizky Andrian Andrian Saputra. Saputra. Ini ingkang bajeng Pak leres nggih. Lajeng punika pinaringan asma sinten? Oh, tak layak kok ketake kok kembar. Muhammad Rafi. Muhammad Rafi Al Ghazali punika Muhammad Rafael Al Bukhari. I Muhammad. Bapak Samyono Ibu Ponirah sakeluarga. Anggenipun panjenengan tumuju wonten rompok kula mengko wigati punapa? Nun sewu dalam talangatipun Bapak Samyono setunggal silaturahim kaping kalih badhe nitipke utawi maringke putra tiga menika wonten kaki legeyek lan nini legeyek pun ruwat. Nun sewu Bapak Samyono Ibu Ponirah. Anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asa kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang sang tanah Jawa Pak nggih. Bu nggih. Mengko wigati ingkang kalih bilih Bapak Samyono Ibu Ponirah netepi adat tanah Jawa. Gadahi putra tiga cacahipun mijil kakung sedaya. Kenging kawastan Nandang Sukerto Cukit Dulit. Pun pasrahaken dhumateng kula saha sisihan kula. Lumantar kula nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Lukar Sukerto putra tiga cacahipun. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu. Anggenipun panjenengan pasrah putra tiga cacahipun dhumateng kula saha sisihan kula napa sampun ikhlas lahir terus ing batin? Ikhlas lahir batin. Ikhlas nggih, Ibu nggih ikhlas.
Ikhlas putra tiga jajan klub tampis. Bapak Samyono Ibu Ponira, panjenengan ampun ali tinggali. Bilih putra tiga cacahipun badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak kapara samangke leres dadosaken putra ingkang soleh ngabekti tiyang swagamilan miguna tumrap dosa bangsanipun. Titiari kalenggan parijan kabucal sedaya sukertonipun dadosaken putra ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa. Pinaringan panjang yuswa teman takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak Ibu. Sasampunipun panjenengan pasrah putra tiga jajan dumateng kula sesisihan kula. Tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar. Sampun nyurekati. Sajak panjenengan cekap napa ingkang dados wigati wonten dalem tasih kathah pakaryan, kula tansah sugeng ndherekaken kondur tumuju ing papan pahargyan panjenengan. Sugeng kondur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki lagi ya. Ini Kemas. Kemas. iki engko sewengi malah ngentekno bakpo kowe. Lho iki pipi atase kok ngene. Iku lagi pipine. Terus Sikile. iki atas ra? Weh, kowe nek iki loro iki ya jatos iki ora ana duwe ora ana daginge. Aku gak wani, iki gak wani aku. Kowe iki lho, pakai dipasrai anak telu wae kok iso Loh, bungamu. Kaki legaya saking bungae ati kula kaki legaya. Menapa ingkang kula sesuwun kula dedonga rinten lan dalu dinten menika kasembadan. Mboten namung sawiji. Menika sak tiga-tigane. Tur menapa? Kula menika istimewa. Kok iso? Lho, lah semene lanang kabeh lho aku dadi ayu dhewe no. Iya no. Iya no. Aku ngono. Lucu. Kayak rawani bales. Gemas. Gemes. Aku kok gemerget dino iki yo. Ini lega ya. Seneng ya wis sak mestine. Yang semede kayu kedap-kedap. Pundi ingkang semete lho menika kathah. Aku iki mau ya bingung Pak Samyono iki. Pripun? Rawuh. Nggih. Ero, bocah wae rompoke dhewe. Nggih. Tak sawang kae Bapak Samyono ya padha. Bu Ponirah, Nggih. lho kowe apa ora man susu to, Nang? Loh, panjenengan ki piye to? Susune dintekno. Kesundul kowe. Wis ngalah ra apa-apa. Wong ngalah ngono rezekine akeh. Ya. Kaki legene. Aku yo ngalahan perkara iki mulakno mbokmu lemu. Panjenengan ki yo ngono lho. Iku Jaswati lho kaki legene. Nini lega ya. Nggih. Bunga wis samestine ning iki dina aku ku kok ya eling apa kang dadi dawuhe Bapak Samyono. Iki panggungnya jomplang nek rokno kabeh lho. Ayo mrene. Lan aku kok miring ngene. Wong keluar. Kowe ki ya ngono kok wedi mbokmu ki ora apa-apa. Wis tak suntik rabies. Iki wis uga nular iki. Ora ngono lho nang. Nggih madhep rene to. Lho masa duwe mbok ayune ngene lho diungkuri terus. Kowe seneng ya duwe mbok badut. Lho yo sen. Badhe to kaki legi ya. Lho mbok muruk putrane ki jek kaya ngono. Lho wong mbok ayune kaya ngono lho dipadake karo badut. Ning omah Ibu Ponirah ki original. Nek kowe iki dempulan. Lho, iki kanggo menarik penonton. Tari irene ta. Ini lega ya. Kaki legene. Sepeto ing diri siaga ing gati, Nggih. anggone awak dhewe nampa jejiban pangruwatan, aku nyengkerke wujuding janura ning gedhong pusaka. Wonten gedhong pusaka, lajeng menapa ingkang Wis panjenengan pitung dina kersake? pitung bengi lawase kae. Mbok iki Nggih. coba pundhutna awit bakal tak kanggo sarana apa kang dadi adicara pangruwatan. Wis akan dawuh kaki legene.
tersake kula pun ndetaken saking gedung pusaka. Ananging kaki legi. Kepiye? Wonten keginaanipun menapa janur kuning menika kaki legi ya? Mangerti niki? Nggih. Yen to Bapa Samyana Ibu Ponirah kae netepi adat ing tanah Jawa. Leres. Kang ateges ing tanah Jawa kae kebak adat budaya mengku werdilan samudana. Leres. Janur sejatine mengku werdi cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih. Iki dina wis tak paring aji sanget 7 dina 7 bengi lawase kae awit bakal tak kalungke ana ing janggane anakmu telu cacahe supaya kalis ro beda ing sambi kala. Sumangga kaki legi ya. Kaki legi ya. Nini lego. Kula menika lah kok gumun. Bapak Sak kan sampunipun janur kuning panjenengan kalongaken wonten jangganipun bocah sak telune. Lah kok pasoryane tansah cumplorot, tambah sumunar, tambah gagah piteksa lho kaki legi ya. yen to sliramu mangerteni kahanan kang kaya mangkono wis jumbuh kelawan kahanan Gusti mijabahi yen to iki dina nur utawa cahya wis nyawiji ana ing jiwa ragane anakmu telu cacahe sinawang iki dina cemlorot pasuryan rene ngopo kang dadi sedya iki dina kaijabah ewange manungku puja dene Gusti Kang Maha Kuwasa anakmu telu cacahe bakal tak lukar sukertana sumangga kaki legi. ini legi wis dadi kasunyatan anak telu cacahe kae kalukar sukertone dadi bocah kang suci ora desengkala apa-apa Nggih. njumbuhake kahanan iki dina wis dadi anake kaki legek lan ini legi nyelamur laku kahanan ben ora konangan tangga teparu wis sakmestine bakal tak paringi jimat sifat piandel ganti jejuluk Gantos jejuluk. yaiku Joko Jlagur Sak tigone menika Joko Jlagur wonten werdinipun mergo menapa? Joko kae mujuti bocah lanang kang suci jiwa lan ragane. Amin. Yen to Jlagur besok bocah telu cacahe jumangkah ana ing dalan kang luhur, kabeh panjangane kang dhuwur mesti wae kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. Nini legi. Kaki legi. Seneksena. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Rizky Andrian Saputra. Joko Jlagur. Muhammad Rafi Al-Ghazali. Joko Jlagur. Muhammad Rafael Al-Bukhari.
Joko Slakur. Jumbo kalian kahanan Joko Jlagur amargi sampun dados putra panjenengan kalian kula. Dados yenta kula menika badhe nimbali mboten kangelan Kaya kakek mangkono Legeye. Nilegeye. Nggih. Yen to iki dina wis Lukar Sukerto uga maringi jimat-jimat piantel ganti jejuluk. Leres. Gumregah druning atiku jejere wong tuwa lanang kudu nyukupi kebutuhaning keluarga. Sinawang anakmu loro cacahe kae ya nek disawang kae sithik makeme ning bolak-balik ya. Lajeng menapa ingkang panjenengan kersake kakek Legeye? Palilahmu iki dina tak kanthi ana ing kutha raja, aku bakal ngupadi pangupa jiwa. Dados panjenengan menika badhe tindak. Kakek Legeye. Kepiye? Pancen panjenengan menika sampun gadahi kewajiban ingkang kedah dipun lampahi ananging panjenengan lak nggih mangertosi yen to kula menika dereng pinter babagan kula wentah lan momong putra sak tiga menika. Yen to panjenengan tindak kula nyuwun kanca ruwang kagem jagi keselamatane bocah sak tigane menika kakek Jroning Legeye. atimu wis dadi kasunyatan, Nggih. ewa semono awak dhewe durung diwenehi wiji. Leres. Kula wentah babagan anak iki dina sajak kerepotan. Ini lho. Nggih, kakek Legeye. Nglamur laku kanan ora teges aku njaluk kanca ruwang tangga teparu. Mangerti yo Joko Jlagur telu cacahe duwe kadang tuwa papat cacah karawujud. Nggih. Bakal tak wujudaken pengarepanmu kanggo kanca ruwang sliramu uga jaga keselamatane kadange aman. Kula sumangga akan kakek Legeye. Bismillahirrahmanirrahim. Subya Amarah Aluana Mutmainah. Subya Amarah Aluamah lan kowe mutmain. Yen to sekawit ke badan lo tak cipta di badan dasar mergo iki dina njaluk guna sabyantumu iki kabeh tak kon jaga kadangmu anom telu cacahe uga dadi kanca wong ligek pesagu ngir yang sagu jaga aja nganti lir wasak kedheping netra ini legeh ya Kakek Legeye. lah kawengen anggon kumpadi pangupa jiwa kanggo kebutuhaning keluarga Nggih. keselamatan anakmu telu cacahe tak sampirno ing pundakmu Wis tak akan. ning aku meling marang sliramu Wonten menapa kakek Legeye? sak budalku ning kura raja yen to sewaya-waya ana sak dhuwuring rompok bebaya sliramu ora bisa mutasi gedruk lemah kaping telundang jenengku prasa jroning ati bali tumuju sak dhuwuring rompok ini Wis tak akan jawab. sewan-sewangan antum selamat ini Kantos-kantos kakek Legeye.
Sedulur papat, Dawuh Nini Legeye. tak tinggal sawetara ning gone pepungkuran. Kowe kabeh rak yo isih kelingan to? Yen kowe kuwi duweni kewajiban. Pomong sedulurmu Joko Jelagor sak telune. Nggih. Ananging tak sawang. Kowe padha jejagongan kapara sedulurmu sak telune si Joko Jelagor kuwi ana katon ning gone papan panggonan kene. Janjane sedulurmu anom kuwi ana ning ngendi sedulur papat? Kepareng matur Nini Legeye. Anggene kula saderenge matur. Kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah Nini Legeye. Mutmainah. Dawuh. Ora kaya adat sabene. Arep matur wae kuwi dadak njaluk ngapura. Aja gawe tratapan atiku Mutmainah. Sekawit kaki Legeye dalah Nini Legeye anggene pasrah kadang anem kula. Ing mriki kula sampun kaluputan ingkang kathah Nini Legeye. Sik to. Mutmainah. Kowe mau arep matur, njaluk ngapura, banjur saiki kowe ngomong yen to kuwi luput. Janjane kaluputanmu kuwi luput sing kepiye Mutmainah? Lupute kula sakmenika amergi kadang anem kula sampun murca Nini Legeye. Kebanget temen sedulur papa. Kowe kabeh tak jaluki sampeyan to. Momong si Joko Jelagor putraku. Kasingatan aturmu sing kaya mengkene iki gawe kuwawane hatiku sedulur papa. Memainah Angin gede pangarep-arepku marang kowe kabeh sedulur papa. Ento kowe bisa ngriwang-ngriwangi anggonku momong putraku. Apa kowe ra kelingan sedulur papa? Si Joko Jelagor kuwi putra sing tak antu-antu. Rino kelawan wong inggonku tetunggu. Amarga aku kepengin duweni putra nanging Nini Legeye. aturmu sing kaya mengkono kuwi gawe kuciwane hatiku sedulur papa. Nini Legeye. Panjenengan tansah kudu emut anggiling paweling kaki Legeye rikala semana Nini Legeye. Mutmainah Dawuh. gede rasa kuciwaku mergo putraku yen to iki tidak aku pareng pitono marang kowe kabeh. Apa aku kuwi kleru sedulur papa kelangan anak bocah sing tak tomo-tomo banjur kowe saiki pitakon yen to aku kudu ngeling-eling marang paulinge kaki Legeye. Pauling sing iki aku ora bisa ngeling-eling siji moko siji Mutmainah. Kaki Legeye rikala semana ana yen ana bebaya ana sak jeroning kelompok Nini Legeye tansah kudu ngejuk bantala kaping 3 tansah direwangi nimbalipun asmanipun Kaki Legeye supados enggal-enggal kondur Nini Legeye. Paulinge kaki Legeye kuwi mergo sadurunge tindakna kutha raja Kaki Legeye wis duweni pangrasa. Yen to bakal ana kedadian sing kaya mengkene iki bebaya.
amalan mutmain. Dawuh Nini Legaya. Siji. Panyuwunku marang kowe kabeh. Tulung ewang-ewangan ndedonga marang Gusti ingkang karya jagat. Muga lelakon iki enggal-enggal kerampung. Sedulur Joko Jlagur sak telune bisa ketemu kanthi kondur ingkang kaki-kaki. Enggal-enggal kondur kaki-kaki. Nini Legaya. Sak budal kuwi nang kutha raja. Durung entuk wae pakaryan nganggo matok ning gini. Aku nyawang pedhut limungan sak uring rompok awak dhewe. Nyandung ngrimpet anggonku bali kasunyatan nyawang kadang tuwa papat cacahe sedih jroning atine. Sliramu tawang tangis kaya mati. Ana kedadian apa Nini Legaya? Kula nyuwun agunging pangapunten. Sajak iki dina beda kaya padatan. Tumekaku saben dinane kok papak kelawan esem lan guyumu. Ning yo gini, iki dina tangismu kang dadi pitakon. Kula menika ngrumaosi tiring saged dados ibu ingkang sampurna. Anggen kula njagi keselamatan bocah satelune Joko Jlagur menika kagem Legaya. Sareh walaka wae ana kedadian. Kedadian menika wonten kados ingkang kula kersake. Babakan sampun lumpuh kagem Legaya. entos jeneng sliramu Loko Suto kasunyatan apa kang dadi kedadian sareh jroning ati. Putra satikane menika Ani. Joko Jlagur telu cacahe ilang. Sampun lumpuh. Kula ngremasi yen to kula lumpuh kagem Legaya. Turmu kaya mangkono sajak kae sesek sak ring kata. Wis sak meneh bakal tau tak paket aku marang. Kagem Legaya. Lajeng kula kedah pripun supados Joko Jlagur satikane menika kepangke kagem Legaya. Aturmu kaya mangkono gawe cubruk ing pamikiran. Aku kok mikir yen to kasunyatan wong tuane sak loreng kae tumut ana sak ing sapa awak. Kagem Legaya. Lajeng kula kedah pripun. Nini Legaya. Kagem Legaya. Aku ora kuwowo nyawang sliramu tawang tangis kaya mati. Aku kok lenggono yen tos kawit budal kowe ning kutha raja manti-manti marang sliramu kasunyatan ana kedadian kaya mati. Iya. Nini Legaya. Kabeh mung pacobaning saka Gusti Kang Maha. Tak candhek dukaku kapara kasuwen iki dina tata jroning atimu. Ewang-ewanganku puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Aku bakal budidaya baline bocah telu cacahe ka. Ini Legaya. Kula wis tok. Kula bakal wonten sanggar pamujan nyuwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Legaya. Kula nyuwun pamit. Mugi-mugi Aja kedating donga. menika saged kepangke kagem Legaya. Kaya mangko. Sophia. Amarah kalwa mahlan kowe mutman. Dawuh Radi Legaya. Yen to kasunyatan iki dina ora bakal tak ambali apa kang dadi kedadian sak ring rama. Nggih. Iki dina wis sak mesine aku bakal duka marang jeneng kowe kabeh.
ing kasunyatan iki tak candhek sawetara awit tambah abot ana sak dhuwure pundakmu. Baline Joko Cagur telu cacahe ana ing pengarepanku ora kali omong jeneng kowe ka. Kandha pangrasa lan panglimunan iki dina jeneng Mutmainah Cake apa kang dadi sedya kudu kasembar. Mula sapa iku yen. Ati palilaku iki dina. Enggal budhal nyuwun pamit Kakil Gaya. Ya amarah halwa mahlan kowe Mutmain. Dawuh Kakil Gaya. Ora nganti gantalan dina, minggu utawa candra. Lagi sak kedheping nitra wae jeneng sira wani bali ing pengarepanku ning yogini. Ora nggo katangmu anom telu cacahi. Kasunyatan ngirit kewan gegirisi kaya mangke. Apa kang dadi sedya? Kakil Gaya. Iya. Kula Beto Sardula menika ingkang nyidra kadang alem kula Kakil Gaya. Dadi kewan gegirisi pengarepanku iki dina kang nyidra kathah. Leres Kakil Gaya. Kono banget panarimaku sekawit ki badan lalu tak cipta dadi badan kasar. Bakal tak balekake dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo kekuatane katangmu ana menawa sakluwing karepane kewan gegirisi. Mula saka iku nggir kowe kabeh manjing jiwa lan ragane katangmu ana telu cacahe kae. Dawuh Kakil Gaya. Satrio satu tejo, tejol kena tejane wong aran kadon. Gemlundungga grigil malang-malang katriya. Osat-osat tentang ing marga catur tengah ing prapatan. Yen to iki dina kewan gegirisi ing pengarepanku bisa tata jalan. Sapa kang dadi dasana mungkir? Menungso. Iya. Yen kowe tambuh karo aku, ya aku iki sing kena diarani Sri Bathara Kala Glapsayuta. Ya aku Raden Gembong Ngamijaya sing dadi aranku. Balik menungso. Sapa kowe? Wani malang ning ngarepku. Sapa kang dadi dasanamamu? Bathara Kala Glapsayuta. Dasar kepranyata. Yen mangerteni sapa kang Komawati ngadeg pengarepan. Ora kali sepuh ning tanah Plu Jaya katigek kang dadi peparapu. Walah, alah. Tiwas kebeneran kowe bisa adu arep karo aku. Ya ning papan kene aku bakal nagih janjine Raden Pentul. Nalika sejarah tanah Plu Jawa kae jadang pangane Sri Bathara Kala Glapsayuta Kakil Gaya. Ono parang Haning ya kene tak rewangi ketlarak-larak munggah gunung medhun pereng amriye bisa tumuju ning desa Jepang Wetan kene. Sakwise aku tumuju ana ing desa Jepang kene ya ana salah sijine wawongan sing duweni jeneng Bapa Samyana dalah Ibu Panirah kae. Bapa Samyana kae duweni anak lanang telu cacahe sing kena diarani bocah cukil dulit. Kakil Gaya haning ya kene. Sakwise bocah telu kuwi tak tadah dadi kala mangsa. Tak krimah-krimah ora bisa ajur. Tak gilut-gilut ora bisa tugel. Kapara malah dadekake panas. Pedes. Breh sakjroning wadukku.
Ya kuwi apa sebabe Kaki Legeye? Bathara Kala Klapsayuda. Dadi tredah sakjroning rompok ora kali apa kal gawemu netepi jadang panganmu titising bapa Adami kang nandang Sukerta kasunyatan bapa Samiyana ibu Ponira duwe anak nandang Sukerta Cukit Dulit. Iki dina nek koglok wis dadi jamak lumrah ning kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala Klapsayuda teka lali nalika babat alasan ing tanah Jawa. Ing anggonmu goblok apa kang dadi jadang pangan titising bapa Adami kang nandang Sukerta nanging yen lali-lali ora karuwat sengkalan. Tambaliskan meneh. Yen lali-lali ora karuwat sengkalane. Mongko iki dina Sri Bathara Kala Klapsayuda mangerteni bocah telu cacahe kae kinalungan janur kuning ana ing janggane. Tak paringi aji sangut kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges bocah kae wis karuwat sengkalane dadi bocah kang suci kaya bocah liya-liyane kae. Nek goblok malang nek untalmu jurang gawe ademing wadukmu nasunatan iki dina gawe sengsarane sak njengko karpamu. Wi Bathara Kala Klapsayuda. Dasar para nyata. Eneng mangerteni kanan kang kaya manut tak jaluk kanthi aris. Iki dina aku njaluk baline bocah telu cacahe. Kaya wingi tanpa gedhek dirasa wiji. Yen to kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala Klapsayuda putih mesti wae bakal tak sembada. Kaki Legeye Ana paran dadi bocah sing tak tadah lomongso. Ateges bocah kang suci Kaki wis Legeye. dadi kasunyatan. Iya, iki dina Kaki Legeye aja penak-penak. Banjur jaluk anakmu sing wis ana sakjroning wadukmu. Reh ning ana syarat sarana ampriye bisa aku ngutahake anakmu kaya wingi uni. Ya apa saguh nangkani Kaki Legeye. Cak enteng seneng abot anggonmu bakal mulungake anakku telu cacahe saka wadukmu. Yen to kasunyatan apa kang dadi panjalukmu ing donya iki kawujudan. Mesti wae bakal tak sembadani apa kang dadi panjaluk. Kebiaring donya bakal tak cepake uga aja njaluk tumuring lintang kelawan rembu. Kaki Legeye Ana paran rungokno bobokem. Aku ora njaluk kebiare donya. Aja meneh njaluk temurune lintang lan rembulan kae ora. Reh ning anakmu kuwi raga kekandilan Jawa sing kepanjingan sukma. Gantine raga kekandilan Jawa sing kepanjingan sukma. Ateges pitik seta wujute Kaki Legeye sing kepisan. Mongko loro beras telung fitrah sok ubo rampene. Sing angka telu mori telung dedeg telung pengawe. Kabeh syarat sarana kuwi mesti wae ana werdine Kaki Legeye. Hamung iki dina Kaki Legeye sing bisa merdekake. sajak ngemu pralampita anggonmu duweni panjalukan. Pitik seta mujuti jiwa raga kang suci kanggo ngedemke sakjroning wadukmu gantine jadang panganmu. Yen to beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu. Mori putih kae kanggo buntelmu sewayah-wayah madhep marang Kang Kuwasa. Kawujudan apa kang dadi panjalukmu. Atur spontan aplu Jawa kena ndek ugeme. Enggal utana anakku sak yen gokar. Kaki Legeye Ana paran rasa kesuwen sake anakmu sing wis ana sakjroning wadukmu. Mondura sak jangka bakal tak jeblakno, tak utahno saka sakjroning lakku. ini Legeye. Enggal Sugar anggonmu nyenyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Pantungamu iki dina kaijabah kang ateges aku balik lawan anakku telu cacahe. Kaki Legeye. Kaki Legeye. Aku reti karepem ngene-ngene kan. Kowe mesti gemes kangen karo anakmu. Gemes. Kaki Legeye. Piye? Mriko leres Joko Jlagor Kaki Legeye. Titi sawetara
Bocah telu kae bener apa ora anakmu? Menika jaga jelaga. Kaki legeye. Menika Kowe iki lho. leres jaga jelagor. Aku bingung nganti. Kok bingung? Bener iki anakmu telu. Ning ketune ilang. Aku ora ngejoli piye. Lah kok iso? Kok iso ketumu ilang nang? Lah ngono kowe ngalih ning tengah ben pipimu awet. Lho kaki legeye. Nini. Janjane niku banget bungae atiku ki kudu tak sayang lho. Kudu tak sayang. Ya nek ndek sayang ngono nek kowe ngaku anak ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Lho iki karo mbokne kok diungkuri terus kenapa ta? Lho iki Nini legeye iki banget bungae lho. Kowe iki ketemu ki banget bungae lho aku. Lah wong kowe iki ilang wae tak tangisi kono tak kono karo ibu-ibu ki lak aku mau nangisi kowe. Bareng ketemu kok malah mbok ungkuri terus ku piye? Nah mbok ngerti. Pel Rafael. Hadap kiri, gerak. Ora iso. Iki tau latihan pramuka Bora. Ya Ini iki. lho. Iki siapa jenenge? Raffi. Raffi Ahmad. Muhammadnya ning ngarep. Oh, Muhammad Raffi. Nah ngono mek isem aku seneng. Wes kowe gak. Ati sia-sia. Ngene kayak karo aku wae ya. Wis kowe bunga. Nggih. Wis sak mestine. Kene, Nang. Ning aku walaka apa kan dadi kedadian. Bocah telu cacahe kae kacidra dening Sri Bathara Kala Gelap saya. Sri Bathara Kala Gelap saya to. Lajeng menika wonten bebanan apa Wis mboten? sak mestine awit awak dhewe wae sambatan ya diwenehi jajan diwenehi ngombe. Apa maneh iki dina baline anakmu ning ora bakal dadi pangupa-apa kang dadi panyuwune, mesti Nggih. bakal tak sembatan. Oh kados mekaten kaki legeye. Damar mancung cinupet apa kang dadi kedadian mung kanggo Nggih. wadining awak dhewe wae, aja nganti wong tuwane sakloron mangerteni. Ananging kaki legeye. Ya, piye? Sak sampunipun bocah sak tigone menika kepanggih. Prenjak tansah ganten-ganten menika kaki legeye. Tak sawang saka kaduan kae. Ora pangkling apa kang dadi rawuhe Bapa Samyono Ibu Ponira. Nggih. Kaki legeye. Piye? Kula kok malah tratapan to kaki legeye. Ya wis samestine awak dhewe ya tata jroning ati. Nggih. Kok menawa apa kang dadi kerawuhane kae mengko iki. Nggih kaki legeye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye to? Apa? Bupani rah nyamene kok meh dodolan-dodolan apa? Rumang Bupani rah dek kontawa Pak Samyono ngono. Sik tak purbane ben terwaca nuwun sewu Bapak dan Ibu. Anggenipun panjenengan rawuh tumuju sajroning rompok kula damel kageting manah kula panjenengan beto kados mekaten jajane mengko wigatipun apa. Non sewu dalam talang turun Bapak Samyono Pun setunggal silaturahim. Kaping kalih badhe maringi bebungah utawi tetebusan wonten kaki legek lan legek amargi sampun kula wentah putra ketiga menika. Oh, dados sedaya menika minangka sedekah panjenengan Bapak Samyono Ibu Ponira tumrap kula sesisian kula. Sampun ikhlas, Pak. Ibu nggih ikhlas nggih. Nah ikhlas badhe kula tampi mugi ndadosaken berkah lumeberipun rejeki panjenengan sak keluarga. Amin. Coba kae tampan ana. Embore ae. Tanganmu gratil ku gelange mendek tarik. Nah iku lah.
Sasampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sisihan kula. Itikar dan punika sajak kapeteking pamikiran panjenengan badhe ngajak kondur putra panjenengan sami. Leres Pak nggih. Wonten wigati punapa kok enggal-enggal kemawon awit kula dereng numbaske kethu we Pak. Ejang-ejang hitanan ku, Pak. Badhe Kula hitananke. dipun hitanaken. Kewane kitan tenan ta kowe. Duh, ora kowe, sing pundi enggak pundi. Ingkang pundi dihitanake. Iki kali-kali Muhammad Rafi ambek Muhammad Ghazali. Lah iki sesuk dihitano rong dina ya semene no. Kula saged amuji samangke Raffi kalian Rafael anggenipun nglampahi lumampah kanthi lancar lujeng slamet kaliyan Srubidane Rewikara pinaringan enggal dangan wangsa paling wonten dampar. Nuwun sewu boboten Ibu. Ing mriki kula badhe nitepaken wujudipun janur dhumateng panjenengan sami. Lentu nggih. Kula suwun janur punika samangke panjenengan dekek sangaripun bantal utawi kasur anggenipun biasanipun putra panjenengan sare. Selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sabaten gangsal dinten janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun milih nggih. Kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora nduwak wujuding janur nanging aku ngguwak sengkalane anakku cukit dulit. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihah kaping 3. Kapara sae saged nolos dadosaken putra ingkang saleh. Ing mriki sampun dados anak kula. Rupane jejuluk Joko Jlagur sedayanipun. Jangkepi syarat sarana bapa tuwin ibu karo nimbali kang putra kanthi sesebutan Joko Jlagur. Bapak ring tulodo. Nggih anakku Muhammad Rizky Andrian Saputra Joko Jlagur. Bapak riyen. Nggih anak kula nami Muhammad Rizky Andrian Saputra Joko Jlagur. Dalem Pak. Nggih anakku nomor 2 Muhammad Rafi Al Ghazali Joko Jlagur. Nggih anakku Muhammad Al-Bukhari Joko Jlagur. Biar anakku Muhammad Rizky Andrian Saputra Joko Jlagur. Dalam Bu. Biar anakku nomor kalih Muhammad Rafi Al Ghazali Joko Jlagur. Biar anakku nomor 3 Muhammad Rafael Al Bukhari Joko Jlagur. Bu. Dik bojoku. Apa? Iwado, gayane ngono, wah anake dhewe turu. Coba kek kon nyetel mic narang ini. Ane nyetel mic ning omah yo cak-cak. Nggih, ora wae kabeh. Semoga adicara dipun bungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi leres sedaya wigati kaijabah. Napa yang dados sedya panjenengan yang diterima binaringan keyakinan keluarga keberkahan dari Gusti Kang Maha Kuwasa. Indah hajati bil barokati fil Fatihah.
Bapak Samyono Ibu Ponira putra panjenengan kula pasrahaken dumateng nyuwun pangestunipun Bapak Ibu lan sebat paripe daya nagasan dosa. Ya. Nyuwun pangestunipun Ibu Bapak lan sebat paripe daya nagasan dosa. Bapak Samyono Ibu Ponira sakeluarga purnaning pahargyan kula tansah sugeng nderekaken kondur tumuju dalam song-song rahayu nirikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaki Ini legi. janjane kula menika nggih emang wis dadi anak kula dipundhut meneh anane iki lho lirik aku Kialing caiku terus ngetutno aku angger main. Apa aku sing ngetutno GE ya? Piye piye? nah niki kaki nggih lah kok wonten embor saisine wonten beras kuning kembang setaman wajib wonten godhong alang-alang apa-apa wonten kupat luar niki dilaranipun Bapak Samyono dalam Ibu Ponira janjane menika mengko werdi menapa kakek Ya indai awak dhewe iki urip ana ing tanah Jawa. nggih Kebak adat budaya mengkurdilan samudana. kados mekaten Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali Jawane embor awak dhewe wajib kemborake utawa ngandhakake marang tangga teparo ana ing Jepang yen to Bapak Samyono Ibu Ponira wis prukar Sukerto putrane telu cacahe. lajeng beras kuning werdinipun menapa Wiwit suwe kae ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane iki dina wong iki wis kasembat. sampun kasembadan wonten wajib ugi menika werdinipun menapa kakek Wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung lairake maringi jeneng ngitanake nikahake uga ngruwat sengkalane anake kang duwe Sukerto iki kewajiban. lajeng kembang setaman menika kakek ya Bapak Samyono Ibu Ponira ora lali marang kabang tuwa papat cacahe para nabi para rasul para wali wong tanah Mekah Madinah tanah Pulau Jawa wabil khusus kaki danang-danang ana ing tlatah desa Jepang lumeber ahli kubur jaler lan estri kados mekaten anggen lajeng wonten godhong apa-apa alang-alang godhong kula werdinipun menapa Bapak Samyono Ibu Ponira sakeluarga nggih wiwit awal duwe hajat lan akhire tancane nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalis rubida miring sambikala sabadane digawe to hajat kae kaluwehake kajembarake rezeki nika sasmitaning godhong kuwat kang ateges luweh-luweh lebih sembarangan. amin anggen menika ingkang pungkasan wonten kupat luar kakek Kupat luar mujudake adicara pangruwatan cukit dulu iki dina Sineksen para malaikat mukhtar para nabi para rasul para wali wonten amen kamu binatang Pulau Jawa khusus kaki dan sofi bola wonten ing tlatah Jepang. Ugi dipun angestri para pamirsa kagem semono putri pinampi ing dina Rebo kang malam Kamis Pon. Lan dikiwaosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar sawasane wa subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar. Aku ngerti apa kan dadi panjang basunya kan itu no atau tak sembadan ini aku jawab sabdian tuh sabdo aku panggil gue kaya mampun pada orang gini Sri Pentara kalau bab saya tak menjaga keselamatan dalam ini Bapak Samyono Ibu Ponira yang kalau nganti beboyokan bakal menipu sama lor tak oleh sorok itu tak boleh kan lor beboyok bisa mawikan tak oleh sorok wanda
balik ngetan Ribu saka kidul tak oyak saka lor tak balik kidul pisan maneh saka kulon tak oyak saka wetan tak balik kulon jejer papat desa adhedhang tegese Bathara Kala Kalapsaita njaga keslametane daleme Bapa Sanyana Wilalangi yen to misaran dhuwur kancah pinayungan keselamatan dari Gusti Kang Maha Kuwasa raga kanthi lan nyawa kepanjenengan sukma sita wujude telu cacahe undra sabda akal Muga-mugaken lestarinya dicaur pangruwatan alhamdulillah kan dipandungo panjenengan sami mangetring pengen dados dicara kae japangan dados setyo rahayu ing rikala